Yuk lali janjinya untuk anda semua yang bergoyang menunjukkan bendera jelas nada. Tiba silakan yuk. Sapa sing atek iki sing paling ujung. Yuk diajeng Noro ayu. Yati Hapsari yuk. Besan yo teknik teteh eni mana ani teteh eni
dibelaskan apa nih ibu lewong ya jangan
jelas senada monggo. Thank you.
maju. Oh, rada maju, ya. Oh, nggih. Oh, mriki. Oh, kene tengah-tengah. Oh, nggih. Oh, berarti ada magnetnya di sini kayaknya. Ada magnetnya. Pakde niki pakde sinten, Pakde? Oh, Pakde Joko Salim sik lho, Pakde Joko. Pakde Sukiman. Nggih. Sukimin. Oh, Sukimin. Sukimin apa Sukiman to, Mas? Sukimin. Oh, Sukimin. Lho, Pakde angsurane dereng nggih, Pakde. Kaca dumpis banget lho kowe ya. Lho, ajarane sampean ya. Ya aja dumpis ngono lho, ngisi-ngisine jelas nada kok ya. Nah, nanti lagunya apa lagi ini, Pakde? Apa Pakde Joko? Gek tenan, entekno sih berarti ya. Katresnane wiraya. Disambung nopo meleh. Ya mesti disambung. Lah nggih. Ladah-ladah kok sragen kene ora disambung nek ya. Lah iya. Oh, alhamdulillah selamat tekan kene ya Mas ya. Alhamdulillah. Catatan sak jroning ati. Catatan lotor saya pamintaku nimasi doa se atot rontot tansa raruntungan ing carino sawah ngine
Kecamatan Ginggang Sak Rambut Lamon Atoh Caketing Ati Yen cedak tan samulat Sita asih tuhu Pindo mimian mintuno Ayo nimas bareng ana tepi wajib Sito asepe praya Monggo diajeng Pak Mendi
Edi nambah napa mboten? Cukup, mangke malih. Bu Medi nderek mboten, Bu Medi. Mriki gek nyawer riyen. Bu Medi mriki monggo kagungan lagu napa? Ibu Haja ditenggo mangke. Mugi antuk gorengane kuwi.